Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kulo lan sekelompok bakalan gawe video vlog bahasa Jawa. Sedurunge tepangaken kulo Adila Pujirahayu absen setunggal. Kulo Skandur Aini absen telu siji. Kulo Sidia Pujirahayu absen telung loro. Kulo Naswa Aurora absen telu likur. Selamat menonton. Saiki aku lan koncoku bakal nggawe panganan khas Jawa. Konco-konco kepora. Jenenge jenang sumsum. Bahan-bahane yaiku. Ikuti terus yo cara nggawine ben gak ketinggalan. Oke, saiki kalian-kalian bantu aku cara nggawe jenange yo. Yo. Pertama-tama yaiku tepung beras. Tepung beras itu terserah main merek apa wae yo. Aku mau jalan dulu, kenapa dijibuk gue? Oke. Berarti tepung beras di leboke nenggone panci sing wis ana banyu nih. Ditambahi santan nih. Dikocok-kocok sih ya guys. Gak lupa. Stop. Ini berarti dilebokake, yuk berarti di udeg-udeg meneh. Ditambahi uyah. Bantunya aku ngudek iki. Gelem lor, gorengnya sendok e. Oke. Saiki gue bantu aku kumbahke godhong pandan dong. Oke. Iki bubur sumsume wis dadi. Koyo ngene. Saiki aku lan kanca-kancaku bakal gawe jurok. Jurohe ya iku bahane saka gula Jawa. Sebagai gula Jawa utawa gula aren. Tambahi banyu supaya ora lengket ning gone pancine. Aku mau njaluk tulung ning gon kowe. Nuna dijigokke banyu putih. Yo ilur. Oke, okay. Terima kasih. Terima kasih. Sakwise dinengke 10 menit, gula jawane dicurke ning ngone bubur sumsume. Bisa dicor ke juro ya, ayo dicipi bareng-bareng. Wah enak, wah legi meneh. Saiki jenang sumsume, ayo dicipi bareng-bareng. Ayo. Sedurunge, ojo lali, mojo doa. Ayo guys, terima kasih. Jenangnya iki enak tenan lho lur, legi meneh, koyo sing gawe.